setengah telu lagi bubuk cantik ambek Diska mambu ambune seweger. Iki jane Makwi apa Bu Wiwi lagi masak. Wah. Ambune gondo ngantek tok Surabaya. Lah capek rada masak. Capek jaluk jamur lumut aku wis blakraan tok Tegal jere yung juake aku ora roh nggone gak nemoko. Lah ambek aku mokno no Andri sawah. Dan Ya Andri sawah Pak Pas iki. mulih neh dadal dalane lunyu nggo motor mlese. Sesuk aku, guys. Salam dhewe emang ngejak Pak. Salahku, guys. Salahku neh, guys. Salahku wae pokoke apa-apa iki salahku. Paling bener ya Pak Etok pokoke ya, Pak. Lah aja aku mengaya oleh lah. Andri sawah Pak Pas ya. Aku iki gak roh, guys. Sing roh ya Pakku pokoke. Satu. Ning Tegal apa iki Trabasir. Ya ora Tegal Trabasir nggone anu lah. Apa iki ngadi pula pokoke. Nakman. Iya, Andri sawah Pak Pas ya. Aduh, ya Allah, Redek. Ambune segere setengah telu buka. Urung aja nasari. Dah iya. Tengah papat ka lho. Nyuk. Tengah papat, Dik. Tengah telu. Yo, guys. Tengah telu buka, guys. Wis capek Pakku, guys. Nang ngedukna sego mau tak teluke kok gak nang ngedukna sego ya niku kangkung ngene Sela Selu kono. Lho, ngene Sela Selu. Enake. Tak gendel apa ora gendel kono. Ora gendel ya. Gak entek. Papat ae wis sak derajapang. Anakku ndak gelem buka mbek oseng-oseng kangkung. Jangan lumbu ya. Lah, jaluke chicken. Banana. Chicken banana. Nah ya. Lho, wae jangan lumbu ya. Mama, dek ini kirimi mama apa buku ambek Auratina. ambek Ya, lumbu dikelo, Auratina. dikelo lodeh, terus diwek panggang. Wah, lah kayak ale yo, Pak. Iya. Walah. Nuknan. Walah nuknan, gas. Tenan kuwi. Tenan. Apa mbok jabutan